sing dijaluk maring awak mundo ae. Jalukane kula mau ora angel-angel kan. Pengen jaluk busana kang bagus. Aja kan Mas. Bokat pengen gelang kalung sing gemprong biong rai. Mongkang Mas. Pengen mobil sing anyar rai. Ora-ora kan Mas. Apa sing dijaluk wong ae? Tuku akan karetan Mas. Iya. Jadi pengen karetan anyar sirah. Jodoh paribasannya di alang-alang ising kaya ngapa pasti bakal kelaksana Mas. Pirang bulan lawase pirang tau jamane kakang peger sung ngarep-ngarepe sabar kan Mas pujian sung wis ngelamar grup kesenian sing larangan cemplik aja aja pokoknya diubarakan Kang Mas aja sing Depok sing nambore loro aja Kang Mas nanggap rambang bae Kang Mas apa sih Ray duit ember utuh Kang Mas ya wis ya mama kembar apa Aldo Aldi mama kembar ora gampang yen wong kepengen seneng wong ayu kudu gelem papai Aldo Aldi larani weteng papai kembar kudu sering puasa berarti